Masa digandrung pangga nyekeli rokok terus. Loh, Sing iki disekel ya aja rokoke. Lha apa? Ya tangane no. Ya. Lah ngene no Kang. Diajeng garwaning Sona. Ki nek radikon ya ora ngene iki. Kok sih aku tak gawe parfum dhisik ya Mas. Aku men disayang karo Mas Yusuf tau menawa aku kok dicium. Yo. Cinta tidak memandang wajah dan Kok wajah Mas Yusuf bagusnya kayak ngene to delon to ya. iki lho. Aku mula kepengin dadi dalangi ngene iki. Ngapa? Pokoke anggere wis jejer siji adegan pertama terus udah tudut tok ngene iki. Kamangka jek cilik ya, ya wis udut ya. Loh, ning cilik umure ning iki ora akeh lho. Bahkan arang-arang bahkan 1001. Orang sing kewahyon kaya Mas Yusuf iki. Ya iki. Dudu sanak, dudu Pak. Kadang aku kaya nonton almarhum lho. Almarhum sinten lho kok? Almarhum Seno Nugroho ki jan plek kaya kowe. Nggih. Wis. Leres gitu. Lah muga-muga nggon ngonone aja tiru ya, Le. Nggon ngono niki apa, Pak? Sesuk tak kandhani ya. Niki na saestu lho, Pak De. Ngefans sekali kula kali Mas Yusuf niki. Wah, aku sing Sapa, ngefans Mas, karo sapa? jenengan kok. Aku ki ngefans karo Mas Yusuf. Aku jane yo ngefans ning terus dadi ora ngefans. Lah nyapa? Ora tau ngejak. Padha. Ya lagi iki tapi sing ngejak ya sing di omah ya to. Sing ngejak Pak Hanafi. Pak Hanafi ya. Untuk Mas Yusuf dhewe ya. Wah Yusuf ora tau ngejak. Ora tau dhek sing dijak wong kono kabeh. Kamu kok tenan lho. Ngene Mbak nih kan. Nek kon ngejak kok anu WA, calling WA wae. Aku nek arep kontak iki wayangane kene ayo melu ngene. Ayo. Tak omongi ya. Pripun? Aku ki yo mantan mafia. Heeh. Dadi jurus-jurus ngono ki aku wis apal e. Perkara job kok njaluk WA. Ya WA manajer wis. Kowe ngejak niken melalui aku. Oh nggih, siap. Lah ngopo kok gak WA-an aku dhewe? WA-ne Mas Yusuf dikene WA aku ngono. WA aku kan ngebokke WA-mu ngono. Lah WA aku Lah WA-ne sampean wis bosok no. Kedaluwarsa wis ah. Wis ganti ya, nomere ganti. kowe iki bar tak gosok minyak zaitun. Wah, aku omong karo bocah-bocah ngene iki. WA de WA. Lah ya WA. WhatsApp kuwi lho WhatsApp. WhatsApp ini ya memang WA ki WhatsApp. Ya. Dat- Lah kok teko budekku barang. Lah aku ki wis tua ngerjak omong kaya ngono ki ora genah pikiranku le. Ngene lho. Kita tuh di sini ikut bersyukur karena Pak Hanafi telah membuka tempat kos. Apa? Soale kowe yen malaria mbok aja nampa job. Wong jak omongan menggeh-menggeh. Lah, Ini dibuka untuk kos-kosan yang ketiga. Waduh. Capture 3. Capture 3. Pak De radi mri. Rene bae Pak De. Kowe engko yen ning kono ora dibayar malah bayar lho. Jene. Aku kepethuk niken iki sesuk kok bali 20 tahun kepungkur. Dhuwure padha dhuwure. Nah, jangan kok nyanyi kowe jatil ya oke, apa wae oke, suarane apik, pawakane becik, rupane ayu. Lah gurune sapa sih? Embuh. Lah Gurumu sapa? sampeyan no. Engko darake aku sombong lho kan. Aja diketok-ketokke. Wong anak kowe bodho kok kowe pinter. Anak kuwi malah blas ora iso nembang, ora iso joget. Amarga mboten diturunke kok ya. Pak De. Apa? Leres. Makane dia bersyukur. Po titikane gampang. Wong sing bersyukur kuwi imane tebal. Ning wong sing imane ora tebal ki titikane gampang. Napa? Yen wong lanang semakin kaya semakin nakal. Ning yen wong wedok semakin nakal semakin kaya. Ya padha wae kowe. Ya ora padha. Bentene Kok napa? iso? Ya kuwi profesine beda.
Wis pikirin dhewe wah ya urung nyandak marai. Nek aku nyandak kok aku. Oh nyandak. Nggih. Oh ya nakal berarti kowe. Santri pekok, mangku purel. Apa? Aku ora tau tak apalke. Mangku purel ora tau tak apalke. Mangku mbok demu we kabotan kok. Iki ning kene iki ngenteni suara niken karo polahe niken. Ah, polahe berat-berat apa jenenge? Kok berat? Lah ya kowe. Moh to. Apa? Ah nganu bae mah. Apa Pak De? Sing suwe ra tau Banyuwanginan mawon. Oh nggih. Banyuwangi iki kadohan kene iki Banyumane. Sing cedhak wae aja Banyuwangi. Paling ado ya Banyu Biru ngono lah. Apa kuwi nggon apa? Kuwi ya nggon desa, kecamatan. Ah nggon ngono kuwi ngono. Heeh. Sing lagu kira-kira kowe polah apa? Ya kuwi Banyuwanginan wae. Kan aku teko Jawa Timur to. Nggih. Iki termasuk Jawa Tengah. Jawa Tengah. Ya diparing sing kasar wae. Nggih, mangga. Napa tembange? Sing kasar. Mayat mayon. Sing kasar aja halus Mas. Yen halus ki Anu. halus ki ya siwir. Plinthi. Nanireno. Telun dandan, kleru ya. Aja dibalik, aja dibalik. Sik Mas. Tak ngematke sik. Lah ngapa ki Mas? Ngematke iramane. Ngematke sing ngarep apa sing mburi? Ngarep ra ketok. Aku sak entuke kok. Oh, sorry Mek. Kudu obah wae ya meleset. Iya. Suarane Tak kira ngendangi itu. Sapa kae ora jenenge sapa? Loh. Sukir. Sukir. Ya. Yo. Sukir ngarepane pecel. Nah, si pinter janan sukir kae. Wes. Ya. nyeram biai nosan Iki lho aku lagi iki lho mekekeh kok. Ajrok iki lho. Bedah. Hah, ngene iki lho. Ngene iki mak celeng. Gampangnya angger lek pokoke jegleng aku ki penak. Aku krungu mak klothok. Apa kae? Rumangsamu nggonku ki kaleng ngono ki. Ora mak klothok ki swara panggung ki lho dijloki ngisor. Aduh. Mangsamu apa aku ning gidi gembol omplong ngono ki. Mak klothok lho. Lato-lato. Pianyu wangi Pas. Wih, miring ngene nak, miring. Kowe kok apa-apa enak terus maksud. Ayo dene apa-apa dirasake ya mesti apa-apa enak. Ning sampean ki rada lemes lho garai. Kok iso? Wis tuwek. Mo kuwi mergo sok ora sok ngunjuk jamu tetes herbal biomoringa. Aku yo jane iki arep kepethuk niken ki harus ngombe pil anu kuku bima. Kae minuman kok ya ora pil kok ya. Hah? Kae minuman ora pil kae. Oh, minuman. Minuman kok. Lah mau dikei karo bojoku nyong ngombe sik. Apa kuku bima? Kuku bima. Tak ombe katut sak jempole.
Ayo ngene iki ta iki. Ah, iya. Pak De, Apa? akar sinen-sinen ki dong guyu apa? Apa? Sampeyan ki wis tuwek ya to? Heeh. Wis mambu lah kok dirubung laler. Ora ngawur lho. Ora ngawur lho. Wong sing dirubung laler kuwi malah umure dawa. Mergo malaikat pencabut nyawa arep jikuk mambu. Orang ya. Aja mbok tukno. Lho, mojot jarike mojot. Ngelet-ngelet. Ayo Sukir. Ayo Pak De. Sing tau sepi
Yusuf. Iya. Wis kuwi mau. Kuwi telat sajene apa piye cah? Lah pripun? Ora ditakoni jegureng tok iki. Jegureng ra medeni iki lho niken iki lho. Wong ayu kok ulatahe ora tau bersih. Mula ndang duwe pacar. Ah wis akeh kok. Kok wis akeh, wis duwe kok wis akeh. Gelem karo Yusuf. Aku sing wegah. Kowe iki tak promosike kok. Masalahe adoh nek cerak mono ya. Loh, cinta itu tidak memandang jarak. Gelem karo Yusuf kuwi gampang dihapusi. Gampang dihapus iki piye? Mbok apa-apa ki manut kuwi. Masa? Heeh. Rono nyedak. Wis tak Oma ndek mau dicedhaki nganu. Ora nek saiki ora. Saiki wis panas mau warming up. Kok Mas Yusuf wis duwe. Ora. Oh, Yusuf karo pacare ning pacare wis diombeni antimo turu ning transitan. Kono wis kono. Wah kono wis mumpung ana kesempatan. Bojo dalang iki kapan meneh? Ayo kono. Jane pacarku ya dalang lho tapi. Kuwi gampang ingon-ingon. Kae tapi apa pacarku ki to? Kae wis tak pateni. Milio iki ingon-ingonane gampang iki. Apa? Ingon-ingonanku ki. Ah kowe sambel tumpang wis gelem kok. Wis to, ayo. Wis kono. Kon ngapa iki kon Aku ngapa? wedi nek diomongne. Diomongke sapa? Diomongne yangku. Endi? Oh, kowe pacare Soleh Akbar ya. iya. Kandhane kok. Wis ora apa-apa Mas awak dhewe lho. Kandhane. Kon selingkuh kan ora apa-apa sebelum janur kuning melengkung ya Mas ya. Bener. Sampeyan sampun gadah Duwe apa? pacar? Urung. Urung apa wis? Urung Urung. tak rabi maksudnya. Wis ora apa-apa padha duwe pacare ning lek ketemu ki yo ngene. Pilihan arang-arang lho wong lanang ireng kaya bokong ceret iki. Iya lho kok bokong ceret ki. Wong baguse kok ngene kok bokong ceret ki lho. Padake. Aku ki pokoke anu lah Agrisono pokoke tukang ngobong-ngobong. Ngopo kok aku ki ditotokne karo Mas Yusuf ki napa? Lah ya supaya klop sapa ngerti sok ben ketemu meneh nyambut gawe bareng. Amin. Mangkane to Mas. Heeh. Nganu nomorku ki di-save. Lah apa wis WA aku? Nih, Apa wis WA aku? wis ning sing bales mbuh sapa kae wong wedok apa sapa tak tilpono kae. Mbokku. Mbokmu apa iso balesi chat wis buyuten lho. Nutul iso dadi es lho. Mamaku ngono lho. Oh, mamakmu. Heeh. Cik Nom. Oh, mbokmu. Mbok 6. Mbok 6. Ya mbok, mbok 6 piye? Mbok 6. Mbok 6 piye? Mbok 6 ki mbokmu. Oh ya aku ora. Ya mbok we mamah. Oh, pakanane pace we mamah. Ki diwaca. Oh iya. Hei, Oh iya kok. Sumpah lho merinding tenan kok iki. sing ngomong sapa? Ketok wajah-wajah ora tau dicekel wong ayu iki ketok. Ora. Ora ya, gelange iki kopel lho deloken to. Beda gedhe rekku. Yo apik wekku. Kuwi lho nganu. Kowe nggonamu ra iso luntur, nggonaku iso. Wile tuku ning TikTok Shop ya. Cangkeme aja omong. Buka Iki wiran. Pak De. Heeh. Ririn dari Mas Ciprut di Hongkong minta lagu Bandul Kunci buat aku dan orang spesial di hatiku. Mas Kio tetap rendah hati ya. Ya. Tuhan selalu ada buatmu. Yang nembang Mbak Niken Salindri Sawer kagem kas al 500.000. AL. Oh AL. AL ki apa? Ansor Laras. Oh. Nyanyi aku sing disawer kono. Nyo ki bagiane iki. Tapi aku gak iso lagune Mas. Gak iso. Oh iki wae sing iki wae. Ha iki lho iki. Ora kuwi dalang apa pegawai kantor pos nata surat. Oh maca layang kok ya, Mbak. Saking Pak Amin Yudi nyuwun Cundamani nembang bandingkan Salindri selamat ultah buat Pak Amin kagem Ibu Sutini sing tulung agung selamat hari Ibu kasih sayangmu tak terhingga terima kasih atas bimbingannya sehat selalu kagem grup Panda Kiyu. Matur suwun sampun maringi suplemen kagem kru AL. Mau dinaik susu ki nya. Oh iya makasih ya. Arep sampean wis duwe tak naine.
Ya Ra. Kata-katamu sedikit tapi membuat aku kepengen. Rene. Pengen Omongan apa? karo- Pengen nyusu. Iki lho. Hei. Ya. Info Iki hai. marake nganu ya. Iki enek alkohole. Hah? Enek alkohole. Aku ora masalah, aja meneh ana alkohole. Nggon aku ning omah wis kedaluwarsa ya tetep enak kok. Lho saya suwe lak ya saya enak nek. Enak, oh malah wis ki nggo kowe wae, aku ora Ya. kuat ngombe kaya ngono. Maksi Mas Dalang. Heeh, sami-sami. Ha iki Ya ngene sing kowe iso wae Ken. Kowe nembang sing ujube nggo ngaturi sing maringi lagu utawa sing nyerat. iya. Iki pinangane wae apa cundamane kuwi, Loh, Mang. saged. Saged. Damel gamelan. Kandha. Iso. Duh, top. Wis pokoke iki yoga ki asal bayaran iso. Duh, bes. Oh, wis pokoke ora nolak, wis aja nolak, Mas. Pokoke iso, iso. Ora kesang ditoki rong wilahan tok nemo. Nek iki ana notasine kok, Mbak. Ana notasine, Mbak. Iya, ayo. Ayo Kir, sukir. Ya. Karo kendang. Gendang, beduk, jas. Wah, dasare sing beduk tejo kuwi yo cekatan kok. Kok tejo. Sulis. Ya, sapa jenenge? Sulis. Tejo Sulistiono. Oh iya. Sulis bronjong ya. Lho ning lah ya cocok to, Ken? Cocok. Cocok. Masuk. Apik iki. Langka ngene iki. Ya ora langka kabeh iki ya dalam rangka kabeh iki ngupaya-upa. Nggih. Upaya apa piye? Tegese Pengiritan. ngupaya-upa bertanggung jawab ana pundutan ya dilakoni. Akhirnya pengiritan. Ora ngirit. Terus. Iki memang sengaja ora nganggo alat-alat modern. Oh ngono. Heeh. Buat Inovasi termasuk inovasi. iya tapi bagus seperti ini loh Mas. Iya toh iki. Iki mau aku entuk titipan kok Pak Hanafi Nggih. ngersake gandrung. Oh nggih. Gandrung ki gandrungan maksudnya. Gandrungan ki. Niken kon gandrung. Kalih. Kowe. Loh. Heh? Kowe kudune jawabanmu aku mau bengi ngimpi apa. Oh, Ngono lho. baleni. Niken bengi iki gandrung. Kalih. Kowe. Duh, aku mambengi mimpi apa. Kowe mesti kurang banter. Aku mau bengi ngimpi apa. iya, baleni. Baleni. Gandrung karo kowe. Duh, aku mau bengi ngimpi apa. Mesti. Oh, Nggih. aku mambengi ra turu kok. Ora, iki tenan iki pundutane Pak Hanafi lho. Nggih. Nggih. Gandrung. Gandrung. kepiye? Pantese yen kowe gandrung karo Yusuf. Oh iya tol. Aku Kersane nih gelem lakonone lho sing rada girap-girap ngene ora tok jejer. girap-girap. Sapa? Kok karo kowe ora gelem wingi kepethuk wedokan sikile ki wong kabeh wis dipangan kok. Gila. Lah ayu kok. Oh ayu ya? Heeh. Oh iya. Wis ta. Gandrung ki piye lho Pak De maksudnya? Roman gandrung ki supaya sing lanang ternyuh lan tresno karo kowe, nyedaki pendekatan. Iki kan ning kene ya nek bantale babuk ya, Apa? Mas. Heh? Loh, kuwi Apa, Bu? kowe yen bar wayangan nggo nandu dalange. Dalange lak lempoh. Wis tak iwangi kowe, tak iwangi. Pokoke Iwan piye? ayo digandrung. Gandrunge piye? Ya nganggo tembang kena. Oh, bawa. Bawa ra melu, Yusuf kok bawa. Maksudnya kon bawa tembang apa ngono lho, Mas? Oh, ijoan. Terserah kowe iso. Ah, sembarang. Sembarang. Sing iso ditibake kadung tresno ngono wae ya. Ya iki. Ah. Kinanti mawon bawa kinanti. Ayo coba, Bang. Tak tunggu. Elok, Mas. Pelok. Tak tunggu ki pelok, yen wis budal sik lha kuwi slendro. Mas, Dalem, Dik. ampun nganu lho, ampun grogi, ampun enten rasa-rasa sing rasa ngono lho Mas Rasa Nek ya. stroberi apa rasa coklat apa?
Pokok intinya iki profesional saja gitu loh ya. Bengi iki nyambut gawe. Bengi Nyambut iki gawe. Yusuf ketok putih. Pucet. Ya ora. Wis to wes, ayo. Ayo. Masa ya bendina kan nyawang debok wae ya to. Nah, ya. cepai saling. Kali-kali. Nah, ngono. Nek ya ora kaya ning warung kopi ngono to. Sing romantis ayo, ayo Ken. Ada tunggu masa digandrung panggang nyekeli rokok terus Loh, sing iki disekel sejak- ya aja rokoke Lah apa? ya tangane no Ya. lah ngene no Ken. Karo meneh kemlintine diroman wong ayu udah tutut rokok jatah kowe lho. Ayo. Dhewe lek. Lah lu disambut to, ayo. Kalau Ayo. kayak sampean ini apa to Mas? Jarum black. Ben nek ketemu nganu ya tak buketi kuwi ya. Oh iya. Nek ulang aku ulang tahun. Ulang tahunnya kapan ya? Tanggal 7 Tanggal 7 apa? Juli. Juli. Heeh. Aku Juni deh. Hah? Deh Juli aku Juni. Kuwi wis nyedaki. Eh? Nyedaki Juni iki cedak. Berarti jodoh ya. Jodoh. Juli iki sok yen rabi kudune mulane Desember. Lho, iso? kok iso? Loh, nyeleng isik no le. Iya iya. Nggih nggih. Ku modalmu apa kok ora nyel. Pak Nafi mangke Yusuf mboten sak disangoni pun untuk bayaran cecer niki pun senenge mboten umum, Pak. Aku wis nampa kok. Oh, Wis nampa kok, wis lunas kok. oh, mboten situ, Pak. Ya. Ayo, Dok. Seliramu Wis kok memorimu kebak aja video wae. Rawo Piye, Mbak? Piye, Mbak? Iki sawangane iki kaya film kuno, roman kok lungguh. Roman ki ngadeg. Ya ora. Oh, iya. Sing iki lho, delok to. Sing kiwa nyekel bokong, sing tengen nyekel ciduk. Kok Wong ising. ayo. Gilane ya. Anu, teng kiwa nyekel bokong, tengen nyekel tangan kok ciduk. Pak De, Apa? lagi mau nyekel bokong sing ston nyekel ciduk berarti ngising. Bener bener. Ngengek iki. Kok bahas ngono kuwi gilani. Lah kowe ora gelem ngadeg, Sob. Nggih. Pajak. Bengi aku bengi iki iso mlekotho dalan kok. Lho kok ya aku ra digandeng ya Allah. Ndak mau aku. Roman ki ora tau nyekelmi kabel iki. Oke oke. Pripun Pak Dalang? Buno budalang Oke, no. pripun Bu Dalang? Ki Pak Dalang budalang ngono ya pomone ya Allah. Sok ta lek pomone dhewe wis rabi ya Mas Yusuf ya. Sampeyan dalang terus mari ngono sampeyan tak tunggoni nganti esuk dah ya Mas. Heeh. Ora kene. Ayo, aku penyoting kok. Lah. Pripun piye piye? Piye Ya ditampani no ditampani. Oh iya. Ya kualik ta. Oh iya. Diajeng garwane wong kathah. Masamu bojomu arisan kok piye? Eh, Garwaning sun. diajeng garwaning sun. Ki nek ra dikon ya ora ngene iki. Kok sih aku tak gawe parfum dhisik ya Mas. Aku men disayang karo Mas Yusuf tau menawa aku kok dicium. Ya ora ning kene. Kayak ning buting kok ya Mas. Wis. Pak De jajal to Pak De ampunen to. Oh, Wis wangi ya. korgo itu ambune tok. Jojan. Ya. Sok kapan kowe iso ngono, sok kapan meneh. Ana kesempatan ciak. Oke.
Oh ngono ya. Loh, ya Kuali sing ana ning ngarep. Eh? Sing lanang sing digandeng kok mburi. Waduh. Wah. Wah. Jajak dicontoni dhisik. Contoni Iki aja. ngene, tak shooting-e ngene. Ngene iki lho, wong gandeng karo wong wedok iki kiwa, posisine wong wedok. Lho, Sal mlaku tak ruwi. Weh, Mbak Nike. Injih Mas Yusuf. Tumbasan pinten iki mau? Yusuf TLK. Telek. Adake celengan. Ya. Ah, coba diruwi. Yaki mlaku ngono rek kan. Sing taruh sapa ki? Aku ngono baleni. Yusuf. Pak Sigare. Karo sapa le? Niki kalih bojo kula. Bojo kula. Entek pirang omah. Kok entek pirang omah to? Wong kaya ngene tok kene iki ra tabele akeh ora mungkin. Sederhana iki. Wong wedok sederhana kaya aku. Oh iya. Cinta tidak memandang wajah dan Kok wajahmu Mas Yusuf bagusnya kaya ngene to delok to ya. Kandhane kok. kowe engko sesasi ora raup nganti besisi. Kok dilapi to Mas? Ndak kemoto-moto. Walah kemaki, peh ana yo niken we tisu biasane anduk cilik lho. Ora aku ora tau nggawa anduk cilik kok. Ning kono enek tisu ning kene wae tak lapi. Oh iya. Ora ngono kuwi. Ya ngono kuwi Cahayu karo wong lanang kudu sing bekti. Ya kono tutuke ya, Lip. Simbah bubuk. Oh kono linggih berarti adewe ya linggih ya Mas ya. Ya, kono linggih. Lah sing ditonton sapa? Lah sampean linggo kok sing Kita ada. Pripun? Wong kuwi kudu bisa menikmati hidup. Nggih. Apapun yang terjadi nikmati mumpung masih bisa menikmati. Ayo gendang nikmat-nikmatan. Aku nderek. Aja mes Ayo karo bomo. Nek arep nderek kae bagian dokumentasi wae. Ayo. Jambe bidang. Ki jane kleru kok, Mbah. Apa? Aku karo kono dhuwur kono lah aku arep nyawang apa aku. Lho, yen dhuwur sing wedok roman kadal. Lungguh. Oh iya. Wis bener mau kok ya. Lah ya ora ketok ndek dhuwure. Iki sing diarani roman kadal. Ora tau ngadeg mergo dhuwur sing wedok. Ayo Ken, gandrungan supaya dheweke ternyuh. Pangku purel. Lah sing bener kok ya. Yo usel-uselan ngene kok. Jare kuwi lho simbah kuwi. Kuwi tresno. Oh, tresno. Ngono. Ayo kek nggawa benggol karo minyak. Nggawa duit benggol karo minyak. Padake apa? Roman kerokan. Kami videonan Mas Sulis, kage. masa ya ngono nek. Lah kepiye? Sing rada romantis ngono lho Mas. Apa iki kurang romantis? Kurang dirangkul ngono apa piye lah. Pengen, Mbah. Ora, aku kok golek sing ning dalan wae. Ora nek sing gelem jenengan. Padha muni tak dundung pedhot ngono lho. Upama sliramu
Sekar Semangka. Melati kok semua. Ora tau nonton Sony kowe. Sony pedhot. Oh, kon sing romantis Nurono yo. Ya. Ganggu wong udut. Jare kon sing romantis ngene iki romantis. Marake wong tua kepengin. Ya ora apa-apa wae jane tak Mbok pingin. dhewe wis ora iso dienggo. Sliramu. Pripun, Mbak? Oh, lah pacare ayu kok panganane semangka suguhan. Beli. Mbah, wis kaya kakang apa Mbak Yuadi to? Iki Mbak Yu latihan bawa. Aku nunggu ae karo mangan. Lho kowe iki dalam apa security? Kok nunggoni Mbak Yule latihan? Ayo, wong roman kok latihan. Kang dak pilih. Oh ya. Tak pilih Sampeyan ngapa? Iki romane iki ning isor patunge Rara Jonggrang. Ora juga kok lanang iki. Lho anane iki kok Oh, iya, pemain iya. sing wedok entek kok. Heeh. Akhirat Saya nikahkan kamu Woi! dengan mas kawin seperangkat alat sekolah. Ora. Ngawur, iki- anu ngawur. Ora iki dunia panggung, dunia acting. Anu mboten panjenengan teng mriku lenggah. Apa iya? Ya. Mike ae wae. Iso nalekke ra tak talekke ya. Aku ya lagi tuman Pak Dendalang lho weh. Joh, ya iso ngeprak bareng. Lek ngeprak lho, iso sak. Aku rumangsamu, aku iki turunane dalang, Le. Sikile piye iki? Sikile dibondo. Angger ora kulino keplek ya angel ya sila ki ya. Angel men to, Sob? Mbok apake to? Angel iki. Kowe iki Ditekek wae naleni Mas, met ditekek dalang wae. mau naleni sapi. Ditekek wae gendang gelis. Sob, aku sesuk job iki. Lunging gadung mambat wit. Tukangi lampu diod diamput. Pak Dalang ampun duka Pak Dalang. Arep ngundhakke rego sithik wis kok ora entuk lho. Monggo Pak Dalang. Ora dalang ra paten. Mak iki copote piye, Sob? Wis ana kono sik aku tane Wis kene. ngono sik wae kok ngrepotne. Tak ngrasake dadi dagelan, jenengan ngrasake dadi dalang. Ngono bae. Ayo terusno diajeng. Oh ya ora ono amplop-amplop kene. Iya. Kuali cum. Urung tak sibuk kok ya. Ya sorry. Ya Allah. Sing halus to Kang Mas ya. Lah menggok Allah. dhewe sik mandek ah. Niki. Kuwi sapa ya ijune?
Kuwi genasi Citraksa ngono kok. Pripun Pak Dalang? Kowe karo sapa le? Kula kali Dik Niken. Alah kok ya karo wong edan. Senggunine nguyuh. Ya Rabbi Ya wangone. Oh, bekas kusir dokar kok le. Sampun Pak Dalang. Sampun Pak Sampun Dalang. sak menika bawane. Adus. Lho kok adus? Ha wis rampung gaweane ya adus kok. Bawane kok gaweane. Copot mikir. Nek ngono sik. Asine Mas Yusuf iki mau menjauh dariku. Kandhane kok. Sampean wis tuwek wis apal to karo aku ya wis. Ning kono wae. Wis sewengi utuh ning kono wae ya. Sop Nah, Nun. turai sithik ya. Oke. Sotah ngono lho Mas, sotah. Sotah. Apa? Turai sithik ya sotah. Bakso ta. Ora ono. Ayo. Aku utuh ta? Udu. Iya. Apa? Udut ora cah, nyah. Udut. Ana wong kancane lomo kok ora entuk lho. Iki udutku. Oh, mbekmu to? Heeh. Oh, sorry, Mek. Hai, ora. Padak ya. Yo. Selamat mos katon tejane yen mbok berangkatan Ora iso joget. Wah, Pak Dalang. Yen besangat wimbo patut nyoto jatmika prati aduh kelas ya tangan lila pisan sareng senadyan bebasane kali ngan godhong salambar kang mas kaya mas kancatan rasa sengesem ning hatiku. Ah, ngono ae wis terangane dadi dagelan ki ya abot tenan kok Mbah Karin. Oh ngoten. Nggih. Mik. Sakmenika dados patung. Oh, ya, dadi Kang patung Mas. ya wis. Nggih. Di banyu keras kek kok kek. Anjir, wah yang ngenten iki lek wis tuwek jan ngungkruk kaya pitik. Pacan sarwa